Sedeng poso. Anake yo ibat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Alhamdulillah. Mas ya bapake kaya ngene, anake kan dadi Dadi apa? Dadi pegawe no. Ning kono ki ora pegawe. Terus Grab. Kono ki ngojek. Malah Grab ta ora pegawe. Nolak salira le wis pokoke Deniken iki yo antus melu bangga. Karena apa? Dimanapun Deniken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, luar biasa, kebaya dan jarik. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya. Ayah tidak. Aku ayah. Iya dia ayahku titipkan doa semoga dia tenang di alam surga. Sampai dianggap mati loh. Ora apa-apa nglalani pesen sik lah ning kono timbang antri. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Doa sebelum meninggal. Lah wong mbak dicicil neh donga. Wah. Kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Nggih, selamat datang Kang Mas. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ya Pak Hari. Pak Hari asmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rabu Kamis. Bapak Hari Puryanto. Nah, Waduh ya. Panjenengan iki nadyan di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1 gitu. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek-ndek kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Nek dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo tembang alas sekarang kan. Apa? Alas. Apa kono Puspitono lo boleh. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa? Biasanya kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene. Iya, kalau jelek-jelek gini kan setia. jajali takoni Pak, niken Pak. Antarane milih aku apa sampean jajali kayak bocoran. Ngene nek. Senyunyur-nyunyurnya ya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Tapi duwike rondok sithik. Nek iki elek, utange akeh ngono. Jajal milih Malah kaya remuk. Nah, aku yang milih sing kayak Yes. Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Salah nasib ya. Leleng ngono kuwi Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah. Dadi Tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya. Siapa? Pedus saya. Enggak apa-apa, wedhus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah masa Mawek. Lah sing kagungan Dek Niken lah sing mari ki ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ini Dek Niken. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Kok ora wedhus Dek Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. ngerti apa? Nah, nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah Bokong. Gila Oh, wedhus nih. ya. Wedhus iki pipine nang mburi to, Bro. Gila nih. Sa,